Lebar peteng sumlorot padang. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Pahing tanggal 30 Mei taun 2020. Kapetik saka Injil Yohanes bab 16 ayat 20 tekan ayat 23a. Sawijining kalumrahan menawa wong rumangsa sedih enggo ngrantes rikala ngadepi maneka reribet lan reruwet. Umpamane wae rikala ngadepi sedulur kinasihe, sebut wae jenenge Likmin kang katangkep polisi, kinunjara kepara marga kaanggep gedhe kaluputane kapatrapi pidonopati. Ora dinuga dinyana dumadakan Likmin kaluwarake saka pidonopati marga pranyata Likmin mujudake sawijining kurban salah tangkep. Likmin bali kumpul ana keluarga, kepara baline malah disangoni dhuwit sak pirang-pirang minangka ganti rugi pulihe jeneng becik kang wis kecoreng marga kasus salah tangkep iku. Kala iku kabungane brayate Likmin mubal-mubal ora ana kang bisa nyandhek. Mbok cilik minah banjur nganakake slametan minangka pratelan syukur mring berkah dalem Gusti kang tan kinira gedhene mau. Waosan dina iki medharake wecan mangarep Gusti Yesus marang para murid dalem. Pancen kaya pratelan ing cecala, para murid bakal ngrasakake kasusahan kang datan kinira, malah mbok menawa nganti meh kelangan pangarep-arep rikala Yesus ya Gusti lan gurune katangkep. Kalarak-larak kapatrapi pidana kisas enggo sinadanan ing kayu pamentangan. Sakeh pangarep-arep lan pangangen-angen bab urip mangarep kang becik ambruk saknalika. Durung meneh tangkepe wong-wong Yahudi kang ngatutake para murid marang dosane sang guru kang kaanggep nyamah Allah. Para murid banget keweden enggo nganti singidan ing sajroning omah. Nanging kahanan iki dadi malik grimbyang rikala Gusti Yesus wungu saka sedo. Nadyan ora gampang uga ngowahi pamikiran menawa pranyata Gusti Yesus bisa wungu saka sedo, nanging kanthi alon-alon lan mesti pranyata para murid pungkasane ya percaya marang kasunyatan kang kaadepi. Luwih bungah meneh rikala para murid nyumurupi Gusti Yesus mekrat menyang swarga kanthi nilar janji bakal ngutus Hyang Roh Suci. Kala iku para murid lali marang sakeh kasusahan kang kepungkur kaalami. Pangarep-arepe uga bali ngrembaka, kapitayane uga bali kandel. Kala iku kabungane para murid nganti mbludak-mbludak. Ora ana kang bisa nyandhek kabungan para murid, kalebu wong-wong Yahudi kang padha sengit, serik lan gething marang wong-wong mau. Para tresna pelem kinasih, wecan dalem Gusti Yesus marang para murid ing waosan dina iki isih lumaku ketuk jaman saiki. Kepara bisa dadi ugeman kekancingan. Mligine kanggo para pendherek dalem Gusti kang nembe ana jroning kasangsaran lan kaningaya. Kasangsarane para pendherek dalem Gusti mesti ana pungkase. Gusti Yesus ora bakal nigakake kahanan para murite mau. Hyang Roh Suci mesti bakal rumasuk ing ati sanubari, nglelipur lan neguhake para pendherek dalem kang lagi ana jroning panandang. Liwat wong-wong becik lan sanes sedulur sakapitayan, Hyang Roh Suci uga bakal makarya. Ing kuwasa pangreksa dalem Gusti kang saiki kahanane peteng rekoso ing titi wancine tembe bakal sumlorot padang kabungahan. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kanthi tuhu kawula mangan tuantu rawuhipun Hyang Roh Suci ingkang badhe momong mucal nuntun lan neguhaken kawula ing ayan kapitayan sak dinten-dinten. Mugi nurna Hyang Rama Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci kados mlebu samenika sarta sak lami-laminipun. Amin.
Kunjung asma dalem Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.